Kabeh ana wektune. Karepta dening A.S. Yasmani. Aja mbungai yen lagi lungguh kursi. Sak wayah-wayah nampa film. Yen laku langak-langak ora bisa mlengak. Senengane dilan dhuwuran ngidak ngisoran. Mengko yen kalepyan aja kumalungkung adol gendung. Yen lagi diugong banjur ngepalake aji mumpung. Lali petung. Mengko yen lingser keprabon mundak takon. Kabeh ana wektune. Ana wektune ditinggal lunga. Ana wektune ngumbar esem. Ana wektune nyepaplek. Ana wektune lakak-lakak. Ana wektune diseplak. Mula sing eling lawan waspada. Supaya ora gelem. Ora percaya. Entenono. Titi kolom musik. Nuwun.